Shalom, Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti kita Yesus Kristus. Sugeng enjang langkung rumiyin keparenga kula nepangaken diri nami kula Eli Purwanto. Kawula saking Gereja Kristen Jawi Sumber Surakarta. Wonten ing kalodhangan wanci menika, monggo kula saha panjenengan sedaya kersa nggalih sawetawis saking renungan ingkang mawi irah-irahan sumarah mring Gusti Allah mituhu dawuhe. Wondene nas dasaripun renungan menika kapethik saking kitab Zabur 100 ayat angka sekawan. Mekaten sabda dalem Gusti. Padha lumebu liwat ing gapurane kalawan muji asmane, lumebu ing platarane kalawan kidung pangalembono. Ngaturna pamuji syukur lan ngluhurna asmane. Mekaten Gusti sampun paring sabda dumateng kita sedaya. Rahayu saged dipunwastani mekaten saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti nyimpen wonten ing sakjeronipun manah saha saged nindakaken ing gesang saben dintenipun. Amin. Wawasan kitab suci dinten menika mbabaraken lelampahanipun Nabi Musa nalika kaparingan dawuh dening Gusti Allah kangge ngadepi sang prengon. Nanging Musa rumaos ringkih, boten pantes, boten nggadhahi kawicaksanan, lan boten rumaos pinter ngendika. Ananging Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa sampun paring dawuh lan Musa pinilih kautus dening Gusti. Pranyata Gusti Allah boten negakaken, boten nilar Musa, malah kepara empati kanthi ngutus Harun kakangipun supados nyengkuyung lan mbiyantu Nabi Musa menika. Gusti Allah ugi paring pangandika lan pratandha ingkang ngukuhaken peladosan Musa. Nggih pancen mekaten ing pangentasan 6 dumugi 7 kita sinau bilih timbalan saking Gusti menika boten gumantung dumateng kesagetan, kapinteran, kawaskitan utawi kemampuan kita. Nanging namung gumantung dhateng kesanggeman kita dhateng karsanipun Gusti tuwin kasetyan kita saha sesambetan kita kalian Gusti Allah. Wonten ing kitab Zabur 100 kita dipunajak tansah ngrimati relasi utawi sesambetan ingkang raket kalian Gusti Allah. Umat kaajak lumebet ing gapuraning padalemanipun Gusti kanthi panuwun syukur, pasuryan ingkang bingah sarta kidung pamuji. Juru Mazmur ngatak kita supados ibadah boten kanthi ritual kosong, nanging ingkang tuwuh saking raos syukur lan penggalih ingkang murni. Kapratelaken kanthi cetha lumebu ing platarane kalawan kidung pangalembono. Kaandharaken ugi bilih ibadah sejati menika prakara gesang, boten namung pasinaon liturgi, nanging tumindak manembah inggih pangibadah ing saben dintenipun. Wonten ing jagat ingkang kebak ing maneka warni kesangsaran, gangguan, menika Gusti ngersakaken tiyang-tiyang ingkang setya, ingkang sumarah, ingkang ibadah kanthi manah ingkang suci. Wonten ing Markus 7 ayatipun 1 ngantos 13, Gusti Yesus ngadepi para Farisi lan ahli Taurat ingkang ngagul-agulaken tradisi ritual agami ngungkuli dawuhipun Gusti. Menapa kita nate nengenaken tradisi manungsa ngungkuli dawuhipun Gusti? Kaping kalih menapa pangibadah kita tansah adhedhasar raos syukur lan tresna? Ibu, bapak, saha para sedherek sedaya ingkang kinasih, sumangga kita pungkasi renungan menika kanthi tekad badhe nindakaken dawuhipun Gusti kanthi tulusing manah. Sumarah mring Gusti menika boten ateges pasrah tanpa budidaya, ananging kosok wangsulipun budidaya kanthi tumemen
So sawetahipun pitados dhateng sedaya rancanganipun Gusti. Mugi Gusti ingkang Maha Welas Asih tansah nuntun lampah kita supados saged dados seksi wonten ing pundiya papan kemawon. Mekaten ingkang saged dalem aturaken menawi wonten klentang-klentinipun atur kula nyuwun agunging pangsama. Gusti tansah paring berkah dhateng kita sedaya. Amin.